celengipun celeng ingkang ekspor impor saking Korea nggih. Korea. Nggih. Celeng impor saking Korea, ayu-ayu tur istimewa. Lek dut to. Nggih. Monggo sugeng hamirsani Bapak ingkang kalih Sri Kandi Larasati.
Laras Prasojo. Iya. Hatur salam prasutresno kita sowan sumpah bagya pambukane pahargyan akleluri kabudayan atur dingin prasutresno kamu ningono menika jadilan laras prasojo saking penjalin dono mulya lamun kirang nuju prana kula tansah anglenggono bilih wonten lepat kawula nyuwun kuing mangaksawa atur salam prasutresno kita sowan sumpah bagya pambukane pahargyan akleluri atur dingin mring sutresno kamu ningono menika jadilane laras prasojo saking penjalin dono mulya. Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Wong manis mana lubangnya jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis mana rumahnya. Saya dari manis kembang melati
biasa Mas. Luar biasa. Pokoknya nek karo Mas Julius ki jan marake deg-deg ser. Heeh, deg-deg ser. Heeh. Wah sak jose gayeng. Gayeng Mas. Cih. Pokoknya ya pentas saiki lho latihan ya saiki ngono. Garapan anyar terus. Nggih. Nggak Injih. apa-apa. Tan saya sore, tan saya gayeng, alhamdulillah penontonnya Iya, Mas, full. ngelumpuk kabeh. Nah, iki do mudik iki. Udah mudik nggih Mbak Amel. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng Pandemen Jadilan Laras Prasojo ingkang ketemben rawuh sugeng ngamirsani kesenian Jadilan Laras Prasojo kanthi sak sekedanipun. Jadilan. Cih. Heeh, iki ya. Nek saya mudik nek saka Sentolo ya kono nang Jadilan kono. Do Ono ya ngerti, Mas. heeh. Sentolo ta? Nah, saya mudik nek saka Sentolo nang Biasanya Nanggulan. nek Sentolo nang Nanggulan ya sangune akeh kok. Iya ngono, iso. Biasane iya. Mesti sangon tasnya gede banget. Iya, teh hare akeh. Nek ora nyangoni ora ninggali swara ya bangetan. Kebangetan. Edan po nek ora. Minimal lumbuk. Heeh. Payon ek telu kok wingi. Anjir. Oh, Mas sudah sugeng rawuh, sugeng sonten. Sugeng sonten. Niki sak lagu Mas. Loro ya oleh, telu ya oleh. Heeh. Pokoke ya nek wis ngene iki ya diwangi-wangi to. Bener. Engko ndak awake dhewe kualat Mas. Ayo, heeh. Kudune ngono kuwi ya. Ya ora kok ya. Lagune apa Mas? Hah? Ya saiki kok engko selak bubar. Aku ini duwe lagu lah seneng. Saiki. Tekmu tok nak tekku. Tekmu cokno tekku ngono to. Tekku tak pek dhewe. Katresnan sejati. Katresnan sejati. Kayak katresnanku Mas. Karo sapa? Karo Mas Teteh. Oh, rumah tete. Ya aku taruh masakan. Pian. Pian. Heeh. Oh, nang pojoke. Heeh. Pojokan. Wajak kok. Senengane cerak saron. Ya. Laras Prasojo katresnan sejati. Laras Prasojo. Janji tresno Rembulan ning wayah
Matur nuwun Mas Yuda nggih. Terima kasih Mas Yuda. Engko Aja pokoke lali THR-e. diwangi meneh ngono. Inje Mas Teteh. Nggih, pripun? Menika wonten awala ingkang lumebet Mas. Nggih. Sak tindhiye. Oh, Aku lek ditindhihi ngene iki seneng aku. Ah iya, ora Nggih. kabutan. Ora, sik nindhihi enteng kok. Ngersake Gubuk Asmara kalian lagu Lorenza sik terbaru. Heeh, Nah, wis pokoke dor-dor-dor iki guren. Sing nyuwun ingkang kagungan dalem nika no. Nggih, Kang Kagungan dalem. Sumangga Gubuk Asmara rumiyin, Mas. Ampun. Apa? Lek kirim liwat trimbel ya. Biasanya talang ki teles ya. Ah, Ampuh ki. Oh, Sak iya, dijawa ora trimbel ya wis ajane. Jen monggo paringi. Gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tango lere Iya iya yo. jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Ketoke saiki wis rasem gubuk, Mas. Ora ono saiki. Usume apa, Mas? Hotel. Oh. Berarti podo to, Mas? Lah gubuk iki jane mampir go ngarit kene iki lho, no. Oh. Asline gubuk. Kae ketok saka kene, Mas. Mampir kono apa piye mengko benesis? Ora. Ndak dinjen udah. Thank you.
gubuk cakruk. Cakro, gek gubuk. Gek terus apa? Sengengesan. Ayo. Ora tak Sudah sengengesan. ora tak buka lah. Catetan sakroning ati. Sakyo perhati. Aku kowe dadi karma. Merga leren ning gubuk asmara. Lunas gubuke asmara Mbok Desa apa? Mbok Desainah. Oh nggih Mbok Desainah nggih sampun pun turuti gubuk asmara. Apa neh sak lagune? Oh, jan kompak tenan Mas. Pokoknya nek anak buah Mas Yudi guys tidak terlepaskan dari itu. Apa kuwi mau? Angger dipakani juada karo tempe. Gacor pokoknya. Sempak toh? Apa kuwi? Maksudnya sempak ki semangat dan kompak. Oh, semangat dan kompak disingkat Sempak. oh ya enek ya. Bener gak Pak Guru? Bener. Kali janjine semangat dan kompak. Oh nggih. Oh nggih. Oh, Tuan iya. rumah. Mbok Desainah sih kurang tanduk Tanduk. lali janjine. Kali janjine jatuh cinta karo tambal ban. Jan. Sik dhisik malah mburi aku. Heeh, yes. Monggo, Cong.
itulah arti sahabat. I know, Pak Yai. Yo. Jalan mari jalan sembilan mari jalan, jalan mari jalan sembilan mari jalan. Salam hormat tak ada rumah sini, tak ada rumah sini. Saya sudah minta berhenti, sudah waktunya. Konter yuk. Yuk, diantar sampai tujuan. Pagi-pagi pagi-pagi mandi sekali, lihat orang lari-lari, pagi-pagi mandi di laut, pagi-pagi mandi di laut, lihat ikan yang putus, lihat ikan yang putus. Sekali lagi, ya. Ayo. Gondor, yuk. Yuk. Ya. Gendong balodong. Gendong mas. Serawani ya mbah. Rakuat. Rawani om ben Mas Dodo wae. Yuk.
di jalan yuk. Para prajurit lamun bisa tanti anu lodro tuing muni ceritane Ayo, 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 ayo.
Yuk ya ya. Ae. Yuk ya. Ae. Yuk ya. Ae. Yuk ya. Yo. So, ya. Loh. Konter ya.
Pak Bengok sik digoleki rondo wae iki lho, Wah, Jan. balotong yang ngerti. Heeh, nggih tasih wonten PR Mas Teteh. Nggih, enom. Nggih, menika wonten ingkang ngersakaken kembang yati, nggih. Tambah malah. Tambah meneh pokoke wis Ayo engko sore. Tunggalin. rondo kempling, heeh. Rondo Sajake kempling. rondone serah kempling lho, Mas. Heeh. Kemplung. Wis kesuwen kok. Kesuwen. Oh, nek niku mboten, nyatane ya isih sehat kok. Ajeng jajal apa Pak De? Heeh. Ning wedine engko nek keracunan kuwi lho, Ya Jan. ya kuwi. Kasu balotong teh. Hah? kasunyatan. Kasunyata. Kasunyata. Mas Gopin, iya mau dong Mas suaranya, Mas. Arep ning ngarep apa ning mburi, Mas? Ya cetha nang ngarep no. Wah, ning ngarep kok ya. Penak liwat ngarep to, Mas? Ayo Pin. Heeh. Ayo Mas Gopin. Ya nang buri ya kena. Penak ngarep lho, Mas. Jane. Mbok tenan yakin. Nek mburi ki dadak nganu. Ribet. Granyang-granyang. Ribet barang. Oh, lek pawange lak terus sinyale kuat to. Balotong ta? Heeh. Biyen kuwi. Sajake le guyu ki jan traveling tekan ngendi-endi. Maksudnya le nyanyi lho, Mbah. Ayo Mas Gopin. Apa perlu tak gandeng apa piye, Mas? Injil, luar biasa yo. Seneng aku. Piantun kak jan minul-minul ngono gitu, Mas. Siap. Adul. Maaf ya Dul, cintaku padamu rodok surut. Gede Kalah karo Mas Gopin. gedine semono kok minul-minul nek adul apa ya? Monol-monol. Ning kok gede ngene Adul ya, Mas? Kok tenan. Heeh. Mantep tenan. Penak ngarep kok yo, penak ngarep. Percaya atau penak? Wong manut iki kepenak, Mas. Ayo Vikane ra gelem. Yo, monggo Mas. Monggo Mas Gapin, Mas. Ayo Mas Gopin.
kowe nyampe wong liya apa iki kasunyatan sing tak nampa bebasane kembang mekar ono ing ati nanging tujuan Terima kasih. Yuk, habiskan yuk. Yuk.
Yuk, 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 yuk. Yang mana, yang mana, yang mana, yuk. Yes. Pripun Balotong? Anggong malih Kesel. Mas. Iya. Heeh, keluwis ditagih PR-e wonten wak rondo kempling kembange ati. Mengko bapak kari dhewe. Oh, heeh. Sabar ya, Mas. Saiki arep dikapake, Mas. Bareng ke dangguke. Arum Gandharia arum manuke apa manuk podang becokane papa gedang odyo mecok aneng papa gedang mecok aneng ngarepe ngarepe pawange. Ngarepe pawange. Jangan. Lah kok malah doneng panggung. Delok adul. Oh. Tak gumun lho adul. Gumun. Sajake bintangnya agek Mas Adul iki. Wong kok kaya ngene iki wong wudu iki. Jen. Romantis tenan lho kuwi Mas. Heeh. Piye Dul? Kandhani kok. Jolke apa ora Dul? Ora. Arep wetan ka lho matas. Aja ya nek yang ngono kuwi dijolke wong manusia langka ya. Ya Dul. Jane penak jolke sik kuwan kali Dul. Ajeng gelek tangi maneh karo Gandharia anu manuke apa anu manuk bodang betok ati papan gedang aja betok nek papan gedang betok nek tukang gedang tau kita Sik, iki versine rada beda Mas. pripun Dik? Sik tuwa nek ndi ya? Sing tuwa ndelik. Sing tuwa ndelik. Oh, sik tuwa ndelik. Mergane anake melu kabeh. Lah iya. Saiki genten anake sing ngendang. Oh, ning mburi. Oh, iya iya. Ning ya rada beda ya, Mas. Biasanya nek numpak mencok ning tukang kendang ki ya nganti muyer-muyer ngene iki. Iki tak sik ngendang sing urung wani apa penarine sik ora kendel? Jane ya wani mek ra penak karo bapak. Oh, ora penak karo bapakne. Oh, alah. Aja turun bapakmu ya, Le. Sajake iki ya wis maju mundur kae, Mas. Kruget-kruget tangi maneh arum Gandharia arum manuke apa anu manuk mayat cocokane sing doan aja kasar apike sing kudu sabar tau beda Mas, piye Nduk manuk ayu-ayu rada budek. piye Akon bledak malah njegegeng wae kok. oh Ayo. kok direget Oh, tidak reget. Arti kapake, Mas. Gelem mau mencok ning gone pawange mau ya. lah iya batine Paling pawange sing ndredeg. Manuk gemak. ora ya Apa, Mas? loreng-loreng lanjut Gemak doreng-doreng. Terus jurekane gemak dengkeng-dengkeng Nek wis penak. aku ora ngomong lho ya. ya ora apa-apa Heeh. ngumpul nang kene lu wani Lah ya nek ning omah rawani kok. ora wani ora Ning dalan ngono ya ora aruh-aruh. Kablas. dikencang neng sarnangka neng ngarepe mbok rondo anake limo anake tuwa-tuwa apa sing iki Didi tes apa?
Iya. Aduh. Lo bah awak mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe. Ole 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 wis taban lho Jan. Wis taban ya Ora Jan. apa-apa kok ya. Ning rak rimeset. Heeh, nek bapakne sok mblandang. Ayo, jan diblandangke ya Mas. Kowe angkatan baru kowe ngapur kok ikutan. Aku koyane dadak di training meneh iki. Oh, angkatan baru kowe. Ayo maaf. Tresnawati digawe wuyung Tresno ati digawe wuyung. Suruh dhewe tara tambah 5.000 ora ora. Sapa tara? Heeh, Oh lah ya nek kae mono ora mung 5.000 jaluke 50. tara. Tresnawati digawe wuyung Tresno ati digawe wuyung. wuyung nalendra satriya ing matukara Satrio ing matukara. saya suwe saya ngetoki Saya suwe sayang etoki. saya suwe saya ngetoki Saya suwe sayang etoki. Alon-alon menyambut gawe. Supeng emas, supeng karena. Supeng emas, supeng karena. Satrio ing matukara. Sekar Melayu Sekar Melayu. Layung layung dilayung Sekar Melayu Sekar Melayu. Sini layung di sana sama saja Kondur, kondur, kondur yo. Iyo Ayo
Yuk. Tasis tunggal Bapak Malik. Dumateng para Bapak Ibu, adik Mas lan para pamirsa sedaya pasugatan Jadilan Laras Prasojo